Mulane urip jaman saiki kudu sing ati-ati temenanan. Anggek wong ati-ati kala mangsane kejeglong. Apa meneh sing uripe gendangan. Antasena Prasara Wangsa wis dipasrahi Purwasita dening paman Pangeran Janaka. Cilik ana larane adikku gedene Nandang Cintraka, Antasena sing tanggung jawab. Dena wisanggeni munggah ana kayangan digendhong dening Wireng ning sarate. Kanggo liru lan tandha bukti Wa Kresna nggendhong wisanggeni Kembang Wijaya Kusuma tinggal ning papan kene kepiye. Jagat Prandita Antasena menika takon Kembang Wijaya Kusuma mikula ngomong bae lungane gugup dadi kembange keri. Antasena guragap pantut galipun wa nggone bakal budal ana papan kene Kembang Wijaya Kusuma keri ora tak gawa ki. Lho ana Kresna kok pisah karo Kembang yo. Yen pancen kembange keri adikku gendongen munggah kayangan ning sarate senjata cakra tinggal kene wis. Gawa cakra apa ora? Mboten niku ngomong bae. Ora gawa cakra. Gawane slepen karo rek karo plastik resek wadah imbrek Antasena tapi wo senjata cakra kene ora tak gawa masa nek Kresna kok bisa karo cakra yo yen pancen cakrane keri ijole wisanggeni Kiai Kaca Paesan keri mani ora digawa kabeh panjenengan gelungan-lungan gugup apa-apa keri dompet keri blangko nang ora dijiret kayonge keri wong-wong anggar wong tambah umur ki kelalenan wong wis tanpa begole ngomong samane sing dundung blerok sing padhe kumis semangat joki pengen ngoblakon gula darah masa bodoh pandai sing dening Antasena bocah selesih banget dirembuk sing apik aja nganti pasulayan dirembuk sing bener kene nggih Antasena wis api-api anaten mbok ya Antasena kuwi percaya marang wong ora-orane pun moga atur kuwi ngarep jaman sikake Mendhala Wedhus iya ning Kresna sejati. Lah ning Kresna palsu. Lho, orang toto ngarani Kresna palsu, bocah sembrono karo wong tuwa. Kagen opo kowe? Ayo, Patri. Nawa tejo doran dari Yamadipati Bathara Brahma kepiye kawirangan Antasena waspada wasita paribasan kaya ngerti sedurung winarah nembe teko wae mripate pating pentel malah bareng tak jaluk wisanggene kon ngijoli Kembang Wijaya Kusuma kon ngijoli Kiai Kaca Paesan
kon ngijoli kawan senjata cakra. Lah wong aku kedadiane Bathara Brama ya ora duwe. Mulane mau sedurunge lunga dongane gawe kembang karo plastik. Ora gawe kembang gawe cakra. Ya senajan cakrane palsu wong jaman iki kuwi zaman imitasi. Zaman palsu. Gawe maning Kiai Kacapaesan palsu. Ning Antasena kaya-kaya waspada. Lanjur carane ngasorake. Apa jenenge? Apa kan Bromo? Najan Satra tanpa bisa basa ora iso nyembah nanging resik lahir karo batine ora tau ketumbangan pangerget mancal bantolong bludak banjir bandang ayo gede mungsuhe banyu Kapiye Bromo genine sirep ya sirep wong Antasena mancal bantolong bludak banjir bandang kawirangan aku ngatasi karo bayu iki sore kawirangan Antasena bocah kaya ngono ning angel ya sorake julite kene gawe geni kana malah gawe banyu geni kalayan nang banyu mulane kang wong jengkel bae kudune rauh banyu wujud nemen aja mobile ponton briyane mbona anggere ari bae dina dicocoki ngai guna banyu guna rauh tau ki ungganane kuwi ngerti ya di mangar-mangaran itu sendiri wong wis bekalae nang banyu. Kowe iki aja guyu lho, ono wong kalah kok diguyu isin. Ono wong kejebur kaya ngene. Seneng yo. Seneng sih ora. Ning wong geni kowe kalae nang banyu. Arep-arepane pasuruan mangar-mangar kaya wong bewus. Ning ngerti raupi banyu biasane biar padam. Ora tambah gentean. Kowe iki nyambut gawe lho. Dewa kok senengane dagelan menaja sepan. Kowe diwingi sini Bapak. Alah ora. Kemandang kepiye? Antasena jabut nyawane. Mama. Jabut nyawane mama bae pikir dapate pada tampane ngene. Nyambut gawe dhisik. Kok bubarane kowe? Oh iya, manut tapi. Jabut nyawa. Antasena pikulun kepiye pikulun? Ayo temung narang bopomu aku sot marang ibu pertiwi jabur nyawang patur pengenungno si kudangan patur pengenungso piye ana sing kagungan gedhong ana kuncenono dadi mangsane mati masa urung kakek ngomong jabur
tili wong sepi ana pengaposane pitrana laline. Jabut nyawamu tinjung akhirat. Prasur mangsane wong mati karo urip kok rasane padha wae. Mati ngomong. Mati apa urip? Rumangsamu mati apa urip? Minyak mani. Gila niki bocah. Nyawa kok bisa mlebu manik. Ayo milih. Jabut kok ngendi? Aku kok pengen ngerti karo ampuing tangane yo mau dipati ning jabut marang aku. Ya. Aja kondo wae awas. Grayang bun-bunanmu. Ye nyawane. Oh. Melurut maning mung jengel. Ye nyawane nang kene. San gawe karo dingin-dingin. Apa tukang pijat karo ngene. Jarane ini walem ya. Sang gawe diplurudi ben nyawane metu. Ah, meneng aja ngomong. Dah delamaning serosot-serosot iki. Nah, nang sentongan. Dening nang aring bagetan. Mengaring bokong genah biar nyawane nang bokong. Jabut nyawamu. Metune malah obat mercon. Ayo cabut. Kono dewa nganglang jagan gawa bokor kencanane pesine dumelang tetolak sandang lawan pangan wong meliku bagianipun wong urip sabar lan rimo Romo kawirangaraku Antasena ora kena digawe kegampang jabut nyawane malah aku sing nyandang wirang yen pancen ora iso dijabut wis sing jenenge perang ku ana rong perkara siji nganggo kol kaping pindho nganggo akal Leno pangindane Antasena tak gawe salah kedaden ora wujud menungso rasa bondo Bathara Brahma kabarita sanggang Bathara Brahma ngasta pusaka kayanan pusaka iki nampa boten sumedya amerjaya Raden Antasena namung damel wirangipun Raden Antasena kang lepasing menang pusaka jelek pilaku jeneng Raden Antasena ana sardula sak turung dadi ayo Mokyar Tati Sardusa Ono dandang tekane saka sabrang wujude dan
nyucupa sarap sawane wong kenang sukerto Sukertane larungan segara kidul Koceng komore Iwana Pikulun Antasena ramujud menungso malah Antasena dadi macan kaya ngene pikulun Katimbang Antasena kewirangan luwih becik Mantenono aku pasrah Jiwaraga dimeni semanding Swarga Tundha Sanga pikulun Kawruhan ana ngira Antasena ora gampang wong mati mlebung Swarga gumantung tandurane nalikane kowe urip Waton gelem nindak napa dawing Gusti ninggalake apa larangane kowe tak percaya pati bisa manding Swarga Tundha Sanga nanging kosok barine yen kowe wong ketumangan awatan ora murka budine cendhol Sabun nyawamu bakal nyemplung neraka jahanam. Lanjur Antasena mulai asal piye pikulun. Gono-gono kanggo lantaran yunggir. Ya gunung lengkenging gunung jamur dipunggrono bocah mensorong ya kuwi bocah sing bakal nulungi marang kowe. Manut marang parentahmu pikulun. Ya muga-muga nggih wisang geni. Kawruhan ana Dresanala. Nggih Rama pikulun. Kenging menapa dadak wujud Bathara Kresna pancen sengaja. Pun Rama kuwi kepengin gawe buktine kelawan putuku si wisang geni nanging kok dianggep wong tuwa sing kesalah milih pewujudan kang melok-melok iki gendong lali. Menggaliake marang timise lambing bodho ing weten. Kula nganti samudana wujud Kresna, awit arep gendong kan putu kula bisa geni munggah kayangan. Diparengake lenggah ana kursi kula jendane janji kula bandingi. Ibu wecang geni dadi latu ning kayangan. Mun bisa kasempatan dadi latu ning kayangan kula. Lenggah nang kursi kading kula jendane janji kula bandingi. Jauh gendong kayangan eyang aku jauh gendong munggah kayangan kene nggih bisa cerita gendong munggah kayangan lan tertak trilane atine munggah gendong
Soro tabil lintang kumedhap titis sonya tengah ngilumrang gandaning pos pito karang janing pojaniro sang Dwijawara ambrang lir suarane matu bonto manung sarining Saraping pangarga gumantri wengi jroning wengi dening wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Dursina argaraning hubungan Dursina yen dicaturi sine ana marama ginambar sitiga minangka lambang uriping manungsa manjing Tribawana. Triwilangan telu bawana alam. Alam kang telumberangan wikalang kalbu alam rami miwah alami kelanggengan. Alam kalbu alami kuning jebing bayi kiran bujro bubarabaning biyung sempurnane 9 wulan 10 dina. Alam rami uriping manungsa ing Recapada kang ngendikane Purnasi bebasan kaya kang mampir ngombe yen alami kelanggengan sukma kan raga sampun winisah. Muni rono dadi ana sawisana mulih-mulih asale ora ana. Poco ing gunungan ana gambar kembang pancawarna. Kembang gandane wangi. Panca lima warna rupa menungsa kang gawe luhur asmane. Ngerti marang sembah kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dawuh agama suci. Salat sedina sewengi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama.
Ana gambar kalitas tumbori pangepapat. Godhonge sungu ngadege jejeg. Pangepapat wetan kidul kulon lor. Wadhage menungso kedunungan nafsir patan perkara bumi geni banyu angin. Sayu abange remuti kuning. Cara sedulur pampate menungso. Supiyah hamaran halamah lan mutmainah. Godhonge sanga ipek menungso kang purba wiwara sang perkara parandene. Kekayon ngadegi jejeg. Mulinge wong kunar peminggu sedina kaping 7 padha lali gangguan waton. Dewi waton urip iki nganggo dasar bener. Bejo bejane wong kang lali si bejo. Wong kang eling lan waspada yina yiwana yen lena kena. Kumaman gambar jon wirasa panas ten. Marang ketrimane wong liya gawe ketrima lambarane sapa temen kumburi menangi temah mlakonono tapa japa srana resik kalawan gentur gambar manungsa bisa kang marati renggani-rengganan samat sinamadan daya dinayan tapa silira dipunagem yen dijiwita salara aja seneng wiwit marang liyan. Ana gambar lutung jaman kula sugih petang-petung dinane 7 rangkepe 5 saselaton wulu widure papat dina 7 ana petungane Senin papat Selasa 3 Rabu 7 Kamis 8 Jumat 6 Selasa 9 Minggu 5 rangkepe dina manis paing pon lagi kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage papat kliwon 8 saserolas Suro sapar mulut badan mulut Jumat dilawal Jumat dilakir Rajab Saban Poso Sawal berkaidah besar tahun 8 tahun alif tahun B tahun Jimawal tahun J tahun Dal tahun B tahun Wahu lan tahun Jimakir Windre papat windu adi windu kuntara windu sengolok lan windu sanjoyo ana gambar macan mapan ana ngiring kiwa gambar wong pinter kang iwake marang pinterane nalisir mringmo gering bener nalisir mringmo gering negara nalisir mringmo grane agama kebo gambar ana ngiring dengan gambar wong bodho temindhe becik arame ing gawe seping pamrih nrimo ing pandung tur ampa ndarabene watek adigang adigung adiguna adigang lakune ngidang ngendhalake paline banter adigung lakune gajah ngendhalake marang rasane adiguna lakune ula ngendhalake marang sembure mandi eling uripe menungso penggunan iki lalu owah kalawan gingsir nyokro manggringan pintra sundul langit menungso duwe lali sanggara pasang gaman menungso duwe pengapesan kasamuran mohon ngagone Gusti kang Maha Agung duwe Gusti kang menang sembah sagunging jalma kang kumitah ing nersa padha ana gambar gedhong sulung wong mati mlebu nang kubur bondo donya ra digawa derajat pangkat ora kanggo syarat apa mori putih amal sore sarto di pangkat luhur kang migunan itu merang bebrayan agung kiwonten ing gunungan gambar Bathara Cingkara Bala Bala poto yen cara malaikat mungkar kalawan akir nunggu sareng kubur takoni sapa pangeran moko agamamu sapa nabi moko kita lan sapa sedulur takoni malaikat orison jawab sabut godo dadi salah ingin ditakoni malaikat iso jawab samet urip nganggo kuwi nawi muneng ayo ngono gambaran ban pasemune gambaran ban durung bisa dari marangmu bali nafsu sebelum marang dhewe kaseng salah gajah mati ninggal gading macan mati ninggal wululan menungso mati ninggal jeneng sing apik jenenge elek bagi sasan rogo mancing goro
Jong
Kutuk cewek kang kawantan Bikin Gus.